Orang cerdas itu mendekat ke sesuatu yang makin dekat. Apa maksudnya? Ya, detik kematian makin dekat. Dia mendekat artinya mempersiapkan diri menghadapi kematian dengan berbekal amal soleh sebanyak-banyaknya. Itu orang cerdas. Menjauh dari sesuatu yang makin jauh. Apa? Dunia. Dunia ini makin jauh kita tinggalkan. Hakikatnya setiap hari ini kita itu sedang berjalan menjauhi dunia. Kita berjalan menjauhi dunia karena sebentar lagi kita akan meninggalkan dunia. Kalau sudah persiapan menjauhi, nanti pada gilirannya benar-benar meninggalkan dunia, ndak kaget. Wis antisipasi kok. Wis menjauh sedikit demi sedikit kok. Paham? Ngono. Lah nek orang bodoh, dia malah menjauh dari sesuatu yang makin dekat. Detik kematian makin dekat, dia malah menjauh. Sama sekali gak ada persiapan. Gak mempersiapkan diri, gak berbekal dengan ketaatan. Gak membekali diri dengan ibadah. Padahal kematian makin dekat. Dia malah menjauh. Dan dia mendekati sesuatu yang makin jauh. Dia malah mendekat ke sesuatu yang makin jauh. Dunia ini makin jauh ditinggalkan kok dia lari mengejar. Dia malah mendekat. Ini orang bodoh. Nyoto-nyoto Arab ditinggal nih kok. Dia malah mendekat. Umur wis 80 tahun wis blantik wedhus ya ora mandeg-mandeg. Ini keseret wedhus malah keseret. Mene umur semono ki cekelane ora tampare wedhus ganti cekelan tasbeh nang diputer wer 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 kotak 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 wer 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 wiridan sulastri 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 wer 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 sumiyati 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 wer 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 sundari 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 wer sunarse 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 wer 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 samsiah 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 wer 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 supiah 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 wer ngono wayahe ora kok nyekeli tampare sapi tampare wedhus. Ganti, ganti estafet, wayai putrane, wayai anake. Lah simbae mulai ngatah-ngatah ke ibadah, membekali diri persiapan ngadep ngersane Gusti Allah. Mula saya tua kudu saya mulya. Saya tua niku saya ningkatke zikire ngibadahe dikepenake uripe. Jenengan kawitno wis lara kok tua seh keploro. Ki wong tua oon. Halo? Ibu-ibu, bapak-bapak sing pun sepuh jenengan kepenake uripe jenengan. Wis tuwa ki wayahe istirahat. Wayahe ngatah-ngatah ke ibadah berbekal untuk pulang. Nggih apa kowe malah keploro momong putu bareng ngono kuwi? Wis tuwa kok keploro terus penakmu kapan? Ayo jal. Wong tuwa malah dadi pembantune anak, dadi buruhe anak wonten apa mboten? Lho kowe ya gelem wae kok. Kowe iki wis tuwa sik kongkon masak, kongkon nyapu, malah ana sing dikon ngumbah-umbah, ngentasi pemean, nunggoni gabah, sik dibruki putu telu. Terus penake uripmu kapan, Mbah Dok? Tuwek oon. Lah kowe perkara diganduli putu telu ki arep salat jamaah ora iso mangkat perkara diganduli. Arep budal pengajian ya ora iso mergo direpoti. Arep sedekah ora sida perkara duwite nggo nyangoni. Kuwi wong tuwa. Kepenakmu kapan kowe mulai nom wis lara uripmu kok. Sing dititipi putu nang ndi ana nggone mak eneh kono. Nek dibalekne dipenakno uripmu. Kuwi gudung coklat bareng kuwi. Ora usah ngenteni sesuk engko teko pengajian kene. Ini diuncal no, no gue nema eneh nyoh anakmu nyoh aku ngene iki dikongkon Abah Hanzah yes, aku tanggung jawab tuwe oon lho bener pora sing kula sampe nih yes. Kue ini orang iso ibadah gara-gara direpoti putu nui putumu ini tanggung jawabnya bapaknya karo ibune penak-penak nih uripmu ini betul ini perkara pegelen putu papat ini wis katok wisan kowe. Anyel. Kula ngeten iki mbelani jenengan, Mbah, sing pun sepuh ibu-ibu. Kula niki pengen ngepenake panjenengan. Ngono lho. Wong sayang putu kok lho. Nek sayang putu justru aja panjenengan mong.
Utu ki nek dimong bae mboten apa lho awakmu telu kuwi. Utu ki nek dimong bae ora bakal iso hebat, ora bakal iso sukses. Mbah ning Utu ki ora iso didik, meng ngemong. Wong mbah ning Utu ki tarjete sing penting putune anteng, meneng, seneng. Mula ora dididik meng dimong. Akhire putumu merke L2, lepa-lepo lho ngalongo lola. Eh sing ora trimo rene nang bantah. Eh takjak debat nganti pitung dina pitung bengi. Aku ki mesake jenengan, Bu. Kowe nek diuncalke nggone mae iki, iki sing mbok kanggo bareng kuwi nanti kene mae kuwi. Anyel aku ngene. Ibu-ibu saiki ibu-ibu muda iki akeh sing ora tanggung jawab, monak-manak biyone mbae. Malah sing nganyel ke meneh kerjane nang Jakarta. Ngono kono gawe anak. Meteng bareng wis manak mulih nang desa kekno buane. Nang Jakarta meneh, manakne, uncalno mbaene, wonten apa mboten? Nek mbah sing model ngono kuwi ngadeg wonge piye? Ngadeg wonge mesti anjebebleh ngono wonge mesti. Keploro uripe. Ayemmu kapan, senengmu kapan, wes aku nesu aku nek masalah ngene. Soale bapak ibu yang anaknya diserahkan ke mbahnya, itu nanti tanggung jawabnya di akhirat berat itu nanti. Oh, rungokno kuwi. Loh, sing tanggung jawab itu dudu mbah, bapak dan ibu. Mulane nang gone akte kelahiran jenenge mbah ora ditulis. Enten-enten gini akte kelahiran jenenge mbah ora ono. Eh, iki Suryah NU barang iki rasah ngomong putu. Akhirnya ra kober ngopeni umat, malah ra kober ngopeni NU engko. Paringne putrane mawon putune. Ampun purun nek dititipi putu. Kula sing tanggung jawab. Wis iki kalungan bareng iki. Ampun purun nek direpoti putu. Loh, aku umpama wis duwe putu, saiki urung aku. Umpama kok aku nduwe putu terus karo anakku dititipi, Mbah, titip putune nggih dimong. Lek sak jam rong jam ditinggal seminar, ditinggal rapat, aku gelem. Ngomong sak jam rong jam. Tapi nek dibiyono kon ngomong terus, tak jawab anakku, "Sorry, Bro." Tugasku didik kamu, bukan didik anakmu. Anakmu tanggung jawab kamu. Anakku bantah. Berarti mbah lah orang sayang putu. Mau sayang banget aku. Aku lebih seneng nyawang putuku timbang nyawang rumahmu. Wis bener aku. Justru mergo aku sayang putu mulane aku mau ngomong. Kalau putuku tak ngomong, putuku ra iso hebat kaya aku. Ngono aku. Lho kok lek putumu nakal tak jiwit, tak jewer, tak ceples, bojomu ngamuk nesu-nesu ning aku. Nek tak omong aku putuku ra iso hebat, aku pengen putuku hebat lebih daripada dirimu. Nomor loro le, aku gak pengen kowe anakku kowe kesiksa dituntut Gusti Allah gara-gara ra tanggung jawab karo anakmu. Ngono aku. Tapi yo mbok sok ben piye dadine. Meneng Mas, meneng. Padha ro nggih putune kok. Jenengan sampun apa dereng? Dereng ora ngrasake kok. Oh, mulanya aku iso nesu-nesu saiki. Cuk mben dadine piye nyembo. Ya Allah, ya Allah. Lah wis, lah niku usahane kula sampean supaya dadi wong apik ngono ae lho, Bu. Wis ora usah neko-neko lek nyuwun nang gone Gusti Allah. Ida aradta an tas'alallah fas'al masalih nafsik. Taman ki lek nyuwun apa-apa nang Gusti Allah, ora usah neko-neko. Daluk sampeyan ditoto apik ngene karo Gusti Allah. Daluk kemaslahatan keapiane sampeyan. Ya Allah Gusti, kula nyuwun panjenengan toto dados sae sedayanipun Gusti. Wis ngono ae. Engko ditoto apik kabeh karo Gusti Allah. Ngono Bu. Nggih. Nah, urip nang donya niku tugase ngoten. Allah menaruh manusia di dunia dalam keadaan baik. Kullu mauludin yuladu 'alal fitrah. Allah menghendaki, Allah ngersake benjang nalikane menungso sowan ngersane Allah, keadaane nggih kedah sae. Mulane
tugasnya menungso urip nondonya niku ngelakoni kesainan. Wong niku nek uripe apik, selawase apik, seterusnya apik, nganti matine apik, no alam kubur yo apik, tekan akhirat yo apik. Sing amin kuwi apa yo wis apik tenan. Alah putumu papat nganti balekno sik. Nek pengen apik kowe. Lho wong niku nek uripe elek, lho niku engko seteruse yo dadi elek ngono. Sapa kuwi sing kandha? Kanjeng Nabi mulo meng nirokke yo. Ya mutun nasu ala ma'asyu. Wong kuwi uripe gumantung kulinane nalika urip. Matine kuwi piye? Gumantung kebiasaane nalika urip. Uripe kok biasa apik, lho matine mati apik. Ana wong urip kok kebiasaan nglakoni elek, ngono kuwi uripe yo apa matine yo mati elek. Iki ora kena dibantah. Halo? Nah, mulane supaya iso dadi apik niku dikengken ngulinake apik. Apik niku angel. Ana wong kok iso apik mergo kulino. Ngono Bu. Elek kuwi yo angel. Ana wong kok nganti iso elek kuwi yo mergo kulino. Dadi sejatine urip iki ora ana gampang, ora ana angel. Sing ana iku kulino karo ora kulino. Angel kaya ngopo yen kulino ya dadi gampang. Gampang kaya ngopo yen ora kulino ya dadi angel. Halo? Dilanjut mboten? Kula tanglet, bahasa Inggris niku gampang napa angel? Angel mergo sampean ora kulino. Tapi nyatane anake wong Inggris cilik-cilik pinter-pinter bahasa Inggris. Tasik cilik-cilik tasik pinter-pinter bahasa Inggris. Mergo napa? Kulino. Paham? Banter to kulen jawab ngomeli bojo nyelatu bojo angel napa gampang, Bu? Mun zaman kulino. Gampang kate eram. Lah nek wong sing ora kulino angel lho nyelatu bojo kuwi. Raiso dikongkon ngomeli malah nangis kok. Teno, bojomu ki nang diomengi kono wong lanang mek klibrak lembur ora gelem mergawe ngono. Aku ra iso kok, Mak. Nek ngomeli masih le piye? Ra kulino. Lah nek kulino ya luwancar kaya kudung putih kuwi. Ajur ya wes kok. Bu, sholat dalu enak-enak turu terus tangi qiyamul lail sholat dalu niku gampang napa angel? Oh iso gampang iso angel tergantung jenengan kulino napa mboten. Lenek wong wis kulino yo gampang, lenek jenengan ora kulino yo angel nanggo eram. Halo? Rungokne to rungokne gerakan-gerakan jurus silat gampang nopo angel? Angel loh sampean rata belajar. Tapi le Mas Bambang ya gampang eram. Ngono lho. Ya kaya aku ngene iki lho ceramah anggere tituk imik ya ngoceh. Mergo apa? Kulino. Asline yo mek kalah kulino ngono ae lho, Bu. Apa? Astagfirullahaladzim. Pikiranmu kok duwe itu. Bu anggap kiai-kiai ki moto duwe enun. Ojo suudon to, Bu. Bu pikir kiai-kiai ki nek karo duwe terus moh ngono kok piye kok ya. Tapi pikiran ki sing genah ngono to ya kok. Bu. Lah piye? Ayo disake, engko suwe-suwe kulino ngono Bu, ala bisa karena biasa ngono kae lho dalile. Ya Allah, lah kawitane kabeh ya ora iso kawitane supaya iso dikulinake. Kaya sampean nitih sepeda ontel niku lho, kene leh ngarani sepeda ontel nggih Mas ya? Kowe nitih sepeda ontel ya ora kok langsung iso lanyah tegen ngono ya ora. Biyen kawitane ya mobat mabit moncat mancet kok. Eling ora sampean biyen belajar tau ketangsam no pager kae. Nah, aku tau kejegur kali bareng kok belajar numpak sepeda ontel lu. Moncat macet mobat mabit. Geruduk ngono.
Cemplung kali yo. Ayo yo wis ora apa-apa nanti kulinakno ditumpaki ya glek-glek sret, glek-glek sret, tumpaki ya gilu-gilu gliyur, gliyur, gliyur. Kawitane ngono, saiki yo tegen lanyah, paham? Wong sing saiki lancar le maca Quran, kuwi biyen kawitane yo ora iso. Bis, bis, bismillahirrahmanirrahim. Tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Kawitane yo ngono biyen kok. Mulane sampean nak diulangi alif fathah, alif kasrah, iya alif dhamma'u. Bakat kaba, bakas robi, bak doma bu. Kafat kaka, kafas roki, kaf doma ku. Membat kama, tafat kata, mem doma mu. Oh yo matamu meneh. Nene wes kulino yo lancar kok mulane saya kira raiso yo wes. Nanti kulina no engko suwe-suwe raiso. Kuwi resepe wong lakoni kebagusan. Arab sholat, dam sholat, kawitane yo, wes dilanyah no se sholate, Allahu Akbar, entul-entul, jadi-jadi, guli-guli, entut-entut, terekal neh yo, entul-entul, jadi-jadi, guli-guli, entut-entut, terakhir gobek-gobek, rapopo wes, ini dilanyah no wes, rahusu, yo wes, sing penting, entul-entul, jadi-jadi, guli-guli, entut-entut, gobek-gobek. Wes nanti kulinak no se. Lah kok khusuke disetel karo mlaku, disetel pelahan-lahan ngono lho Bu. Wong sing saiki salate iso khusuk-khusuk kaya Mbah Yai Zainuddin iki. Mbiyen kawitane ya padha wae nggih Mbah Yai nggih. Nggih nalika sik belajar kaya usli. Usun. Us usli ngono kawitane kok. Ngono ki kadang wis apa babat ya Allah kok ora mantep ati iki. Aku tak karo ngadeg Pak Gadimbe nggih. Bokongku gringingen. Teles kok. Kawitane ya ora khusuk kok. Allahu Akbar kabiro walhamdulillahi katsiro. Garing kabeh iki tanduran iki. Allahu Akbar diatur ngene ra panen tenan ki rasane. Sami Allahu liman hamidah no. Misale lho iki. Kawitane yang ngono tapi terus lakoni ra khusuk ya wis nang terus saya dilakoni Allah subhanallah sami Allah liman hamidah nang nyosok sret ngono kok lah engko terus apa kuwi jenenge khusuke disetel pelan-pelan ngoten Bu carane nggih wis kawitane di khusuk-khusuk napa Allahu Akbar dipenek atine iki lho ben ora mblayang tekan ngendi-ngendi no meneng gedhe ono ambek diangen-angen ngono Bu. Lho sampean apa salat tahajud nang tangi wae nang wudu. Pakaian rapi beber sajadah. Allahu Akbar. Ndul-ndul jendhe-jendhe duduk-duduk ndut-ndut wis ngono wis. Engko nek wis kulino wae ra tahajud suwengi kangen kaya kelangan apa ngono. Ngono Bu carane nek wis kulino tenan. Mulane salat niku sajane angel apa gampang? Nek sing ngomong angel berarti ra tau salat. Gampang yo enteng banget. Lho ora gampang piye wong sak isomu jare Gusti Allah ngono. Kowe nek iso salat karo ngadeg. Nek iso, lho nek ngadeg ora mampu piye? Karo lungguh yo kena kok ambek linggih salatmu. Kowe lungguh ora kuat. Pala jambin turu miring madhep kiblat. Nek cara wong Medion yo sirahe nggo lor, sikile nggo kidul, miring nengen. Ngono wis ora kuat, guling ae. Angger diku miring jebablah. Angger diku miring jebablah. Nek wong lawomu kaya kudung putih kuwi. Angger diiringno jebablah. Yo
ya kudu ngijo ngurine bareng kuwi ya lemu kok. Anjene wong kene lemu-lemu kok. Angger direngno jebablah. Yo kowe ora kudu turu mereng kowe famus talutian. Berarti karo lumah-lumah sirahe mbok wetan terus dikei bantal rondok dhuwur supaya wajahe iso madhep beblat, cembujung, belamaan sikile madhep beblat. Ngono. Lah kowe ngono kuwi ora iso. Oleh isyarah kok entuk kedep kowe nganggo kedep. Ini Allahu Akbar, pek merem, Allahu Akbar, pek terus melek, biar kebiru, alhamdulillah walau dolin amin, baru kok yuk pek subhan benar melek, biar sami Allahu liman hamidah ngono, terus pek sujud yang ngono nyosok ambek pek, bayang no ngono pek, ambek subhan subhan biar nah, sholat biar pet dadi kok kok mbok anggap angel ini itu lu ngono iso ra iso lu kan ngelakoknya jero hati wih bayangke mulai niat takbiratul ikhram maca fatihah sampai tekan salam lu ngelakoknya sholat jero hati wih ora iso malah dimulyake sampean sampean dideleh no ngarepe imam gak mulia wih kue panggunanmu no ngarepe imam. Taman tahu sholat jamaah dari makmum manggun ngarepe imam sampean. Orang tahu toh sekedap meleh. Kowe malah didelek no ngarepe imam. Lho ngono kok mulo ana wong ora gelem nglakoni sholat Allah duka. Kowe tak gawe gampang kaya ngono lho. Penake ram kok. Ngono kok sik ora sholat kowe. Wonten apa mboten? Teko wonge. Kae senden cagak kae. Apa senden tembok kuwi wonge? Eh dijongkrake bareng-bareng kuwi ketara njaluk didelen nang ngarepe imam kuwi. Kok iya. Lah. Lho iki sing kena sampean nggo sangu nek wis sowan rono ngono lho Bu maksud kula. Ayo dikulinakno nggih. Ngaji ngene iki ayo dikulinakne. Pokoke ana pengajian pangkat, ana pengajian bareng toh sayang, ono pengajian, itu ora paham ceramahe rapopo, sementing mangkat, nemelu lungguh nggone majelis pengajian, wong-wong guyu, melok guyu, ngene rampung takon pinggire, apa mbak sing diguyu mbak? Wangger mbok kulinake budal pengajian, mangkat pengajian, engko suwe-suwe paham diparingi ilmu manfaat karo Gusti Allah. Allah ki welas karo kawulane. Ya Allah, wong iki jane ora iso ngaji, wong iki ning kok sregep banget ana pengajian mangkat, ketoke ya ndongong, longak-longok ora paham babar pisan wonge ayu tapi oon iki. Ya wis Allah welas engko sampean dititipi ilmu manfaat karo Gusti Allah plus iso ngamalke. Ngono Bu. Ora usah kate nganggo pilih-pilih. Coba sing ceramah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ayo mangkat ngaji dipirengke, dipundhut ilmune, pundhut manfaate. Aja ming melok ramen-ramen tok. Rame pengajiane jamaahe bludak. Lo ngaji kok mbok pilih bludak iki lho. Kowe iki golek ilmu apa golek bludak? Halo? Lho sing penting kowe rampung ngaji, rampung majelisan, dosane di ngapura. Ya gara-gara mbludak mau. Lho nek eneng sing rusak sone kan urusane Mas Heru, dudu urusanku. Ku sing ngundang kono kok. Halo? Ngono lho Bu. Dadi rampung ngaji ngene iki nggih, kedah pikantuk hikmah, kedah pikantuk ngilmu. Le, adik-adik ganteng, jangan di dekat mesin itu sayang. Nanti sampean nyenggol sesuatu sing sama ndak ngerti, mangke rusak. Mesake Mas operator ena. Sampean jangan di dekatnya situ. Kok ndak kesetrum. Padahal biasane ya perkata ki bludak. Aku karo ngetes sone kok lho wis dadi to. Kesenggol cah cilik iki lho Mas, mau Mas. Allahumma sholli ala Muhammad. Halo. Pokoknya lek enten pengajian sinten mawon sing ngaji. Pokoknya iki wah iki kiai Ustaz Gus Ahlus Sunnah wal Jamaah lerek ngaji wis pundhut ilmune. Karo dieling-eling kudu entuk hikmahe ngoten lho Bu nggih.
kulinak nih, maksudku ngulinak ke nih. Halo cuman nek arep sodako dang uwe nanti kulinak nih dilanyah nih disik nyok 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 raikhlas yowes rapopo lewong nanti kih Sumberjo lah yowong iya wong ngadi rejo wono asri arep sodako kok ngenteni ikhlas rasidho wong koto ngamur atau ikhlas pra ikhlas yowes nanti tak kono nyok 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 engko ikhlas e gari nyetel ngono bu carane nggih ngono lho abot wabot jenenge nglakoni ngamal niku abot tapi sampean nek wis iso ngrasakno lagate abot ning nikmat walaupun payah sayah kesel nikmat atimu tentrem bahagia kula dhewe lek ditakoni abah ngaji sedina sampai ping 3 ping 4 ngono ku di luar kota terus kados wingi kula nembes telung dino gak mulih petang dino gak mulih nek wis wilayah Pekalongan Batang Tegal Marang engko wetan yo Jember Lumajang Banyuwangi Probolinggo nanti petang dino gak mulih ngoten niku mun wis luar Jawa yo tekan Sumatera Kalimantan Papua ana sing tanglet kesel mboten ngoten niku yo kesel sayang mboten sayang ning najan kesel najan sayang aku seneng mergo aku entuk entuk barokah jadi bagi lambemu dikondisikan ngono lho kok wis ngono lho nikmat bahagia itu kadang-kadang ada pada rasa capek payah bahkan ada pada rasa sakit sakit sih iya tapi nikmat tapi bahagia dikira bahagia itu selalu ada yang glamor kepenak-kepenaan tidur bahagia di spring bed makan bahagia di restoran mewah enggak kadang makan di restoran mewah sama makan di tengah sawah lebih bahagia lebih nikmat di tengah sawah kok nggih mboten ngono karena yang di tengah sawah pinter syukur yang di restoran mewah kae ngresula gek sambat gek rumangsa kurang regane larang-larang jebul panganane mung kaya ngene opo ngene kentek-entek duit ora nikmat kae lha sing ning tengah sawah iki lho masyaallah sederhana mangan nek trimo sego karo sambel kecap tok plus sate iki ini mati rakaruan kok halo aku takon gai dicubit dijiwit sakit nopo sakit kurang banter dicubit dijiwit niku sakit nopo sakit sakit tapi kalau misalnya dirimu itu terus dicubit sama aku sakit apa enggak sakit tapi kamu kan seneng sakit tapi bahagia karena yang nyubit idola kalau bilang nggak sakit bohong sakit dicubit itu tapi kalau yang nyubit orang yang dicintai terasa nikmat oh ya sambian misalnya terus tak cubit aku mana mesti langsung boh nganti siwele orang ditambah nih marah diambak-ambak ke gue kenangan sudah ke kancane dicubit apa Hanza lah nek wong sing ora disenengi jangankan sampai nyubit kesenggol ae lorone ra karuan kok nggih napa mboten lho ngono kuwi lho Bu Bu diteruske mboten jawab sing banter sayang hamil bahasa Inggrisnya the meteng abot napa mboten payah mboten sakit mboten sakit tapi kalau yang dikandung itu anak dari suami yang dicintai nikmat bahagia tengah wengi long lilir perkara bayine nendang-nendang weteng bojone turu iso digugah ya tangis dulu ya iki lho ya garapan sampeyan polae ya saya neng guyu ngati yo sakit tapi nikmat bahagia ngono lho Bu coba kalau yang dikandung anak hasil arisan
Yo ngono kuwi, mulane sampean urip nang donya iki nek wis kulino nglakoni ibadah akan terasa nikmat, sampean akan cinta dengan ibadah, tumbuh rasa cinta di hatimu. Seneng. Lah kalau udah tumbuh rasa cinta, enggak ada yang berat, semuanya jadi ringan karena dasarnya cinta. Yang berat terasa ringan, yang susah jadi mudah, betul? Wong nek wis cintai mesti manut tok, Bu. Dipanggil sama yang dicintai, datang apa enggak kira-kira? Ya Allah, ya Allah. Jenengan dugi mriki mau jam pinten? Jam 5. Ada yang jam 5 udah dugi mriki? Sampai saiki lho wis hampir jam 11. Capek mboten? Bohong kalau bilang enggak capek. Wong nganti bokongmu geringgingen. Tetap capek tapi bahagia karena kamu kan bisa ketemu sama aku. Del. Mulane ono wali wedok jenenge Robiah Adawiyah, penek salat dalu tiap malam 1000 rakaat. Ndak capek, ya capek tapi nikmat bahagia bercengkrama dengan kekasih Allah Subhanahu. Oh, ben wong ini manut mesti disayang. Sampean nek manut karo Gusti Allah pasti sampean disayang Gusti Allah. Sampean duwe anak neng manut karo wong tuwa mesti sama sayang karo anake kok nggih mboten? Nggih. Ya anak kok mokong ndablek ora manut, ya wong kuwi ora patek sayang. Nggih Bu nggih? Ngono. Bapak-bapak, sampean duwe bojo wae ya. Najan ora pati ayu, Pak. Biasa kaya wong Ngadirejo kan ya biasa ngono. Nek sing ayu ngacung ndi sing ayu? Ngono kok ngacung. Mboten-mboten Bu, niki guyon kersane jenengan mireng kaya kula. Halo? Bapak, sampean duwe bojo ki najan ora pati ayu biasa. Ning manut, gek neriman, setia, sabar, ikhlas, masya Allah. Wong lanang sayang ngiram wis kudu ngingon ya mbok dirambak-rambakno godhong pring mbok eling manute kuwi wong wedok wayu kemrusu cantik menarik keboy semlohai aduhai imut yahut bahenal menal sema kebelen apel mantak kemantak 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 kinyis kinyis mingis mingis mentang mentang moblong moblong denok denok debleng tapi orang manut kapan diomongi bantah dituturi malah beweli jejal dikei blonjo ya ora ana cukupe kurang iki senengane maido ngilokne wong lanang wong lanang ya ora seneng blas ngono lho apa maneh gek rupane wis elek jemburis turune ngorok ngentutan gambune remason dituturi bantah, beweli, cerewet, ngomelan. Wong lanang di bojo ngono kuwi jan takobbal Allahu minna wa minkum takobbal. Wong wedok ngono kuwi tuntunno pasar sapi jolke pedet. Taruhan gampang rumatane. Mending ora najan ora pati ayu ning manut. Sak duwene peneh nih ya pak ya sawah sak parine kek no ngono garasi sak mobile kek no wis to omah sak isine kek no toko sak isine kek no serual sak isine ngono wis to lho Allah ini ngono iki ngertiane wong Ngadirejo kok manut Allah sayange karo wong Ngadirejo. Halo? Ora dirungokne. Manut ki nek tenanan masyaallah semangate bu. Nek manut ora pati tenanan ya meragukan. Wong krungu sok krungu azan lho nek manute tenanan ya ati sejeduk jeduk jeduk pak azan. Subuh ini wayah tanek-taneke turu. Nembe krungu tarhim kae. Assalatu wassalamu alaik. Ya imamah
Assalatu wassalamu alaik. Wiati wis tok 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 tok. Trekal gendang wudu mangkat nang masjid. Iki lek manute tenanan. Halo? Wong nek ora manute manute ora patek tenan krungu azan kadang nesu kok. Krungu azan iso nesu kok. Allahu akbar, Allahu akbar. Adzan wis dipenak-penak nang iso nesu kok. Odan adzan, odan adzan. Yang mene adzan ngene. Ini ki arepe ora nang masjid ya sungkan karo tangga omah arek masjid. Odan adzan, odan adzan. Iso gremeng kok. Ono ki wonge padahal klambine putih kudunge putih lho wonge. Wile manute tenanan iki tekan masjid yang golek shof awal nang ngurine imam. Salate ya tenanan manut komandone imam. Begitu imam Allahu akbar, dene ya langsung Allahu akbar. Imame yo no bismillahirrahmanirrahim. Anem anteng ning ati rasane alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin sampai tekan waladdallin amine yo mantep amin lha sing ra patek manut yo imame le petenengan Allahu akbar dhek isa wah bar. Imam iki lek waladdallin amin. Wis imam iki Allahu akbar ngono kok dia. Lah. Ya Allah. Allah. Ya ya ben dina kok dikon ngene. Lah. Gusti Allah ora duwe acara liyane apa piye to ya ya. Lah. Kok iso Gusti Allah ra duwe acara liyane. Ya kok manute ora patek tenanan. Ngono Bu, nek pengen disayang karo Gusti Allah, manut kae sedina di absen ping 5, dateng dong. Katanya pengen dikasih rahmat ridho barokah, dipanggil sama yang mau ngasih kok enggak datang kamu. Padha karo katanya pengen dikasih sembako sama Pak Lurah, disuruh kumpul di balai desa kok enggak datang kamu. Oon. Pengen dikasih dipanggil sama yang mau ngasih enggak datang. Katanya pengen dikasih rahmat ridho barokah. Katanya pengen dapat 27 derajat. Dipanggil kok enggak datang. Oh, on. Paham? Halo?